Nah, bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganteng tuh jejak petong kok. Satu sih, satu sih, dapet satu. Nah, ini mau. Wei, kau iso, kau iso mempercayakan dokter korek ya kok. Tak komen. Terus gak komen aku. Cetus adus yo. Gagah wong elek kok adus barang ben opo. Dapet kan sing komentari kan sing aku seneng, paling ganteng. Lah, lah karena tak kongkon kok. Gua tapi ngeri live TikTok sing delok 300 sing lurah. Ngeri men lurah. Ndak tau aku tak dusik kok. Gagah. Wong dijak peto kok. Wae arek ge lomba opo? Eh? Gak komen pokoknya. Ngomong bicara. Mau bicara nih, lek. Terang ngendelno. Cetut tak ki lo sing mare ngono papak. Apa? Ala-ala bulet ae. Kok iso? Yo, wonge jek adus bro, jire elek rupane. Direkam jire kudu adus sik oke dinteni ae. Dusku piye ret ning kene sehat ora ret? Pilek. Masa pilek? Sing di? Sing anyar-anyar. Janyare al pilek. Pilek. Mbok sontek wis. Sontek ya. Mbok mapet durang ae. Langsung nganuwe ndoprok ngono ae. Masa. Eh lumpuh. Ya terah obat gu dewasa lo buk suntik cili oret. Ini piye oret oret. Oret channel lucet. Aku nganggu kaos polisi bro. Berdinas aneh. Medun dinas langsung. Oh tukono ya ini. Saya ini tukono bro kandang. Ya Allah. Ini mateng red. Ini mateng. Kan gak jaluk kawin no. Iki ta rete. Kuwi karo dule. Yo pilek e. Tapi ape-ape anae yo. Eh, Mbak. Ape-ape lanang-lanang. Merongos e kaya PI. Iki nek opo ya? Go di. Di. Pengen mentol. Kemari. Rada operasi rancau. Masak, wah. Gak apa-apa wi aman iki. Anake kok turu kabeh, Rat. Baru kok suntik kabeh ngene. Gak anak. Babone tok. Babone tok ra wani anake. Soale domi gedhi, ora dom cilik. Tak suntik langsung goprok kabeh. Sing tak suntik cilik ngene iki. Iki. Terus susu ae klo ndi? Kok masak. Kulino ra bali, Dan. Aku rak wis ngomong to. Iki lho padha iki lho ngene to, ngombe model B. Sing lurah kono ngombe ngene iki. Sudah tak rek kok kene dipecah kok kene bajingan to ya. Ngono lho. Aku iki wis apal e. Apal e. Sing ora di dapur-dapur korek wis ngopeni ning sapa. Kok wis ngomong sing aja. Susu ae aja nglali. Kok mosek cetesan. Nglali ra nglari terus e. Lah iya. Ini sering ndi? Sopering iki Pak Yan. Jan. Ya masak sego ora? Ya enak sing beres e. Lah sego ora oleh. Enak sego. Enak sego. Kepunjungan enak iwak yo enak. Enak e punjungan mbok tokno boncese no ret. Lah kok njur lho ret. Buka aku ya wong sono. Mesti wong wis waleh punjungan. Punjuke ne buncise ae. Ning rak ya. Ya sampean arek yo lawuh tambah sego ora to nek. Ket to wis wareg wis. Kok tambah sego ora? Boten au. Tok mangane mangan kuli. Kuli sing akeh mesti. Kena wambah ta pokoke. Lah gun susah kepel. Berarti gak loro ya, Pak? Eh, Pak. Gak sehat kalau mangane akeh. Mandine kok. Sing jiat mesti loro ya piye. Lah ya. Dan mangane entek sak sak lho. Limbuh ne. Ah. No comment.
damput iki. Tong iki ambek nang-nang iki dadekno wong tentara. Masa aku karo koret padha ngentekno sawah. Yo ora kok. Wong sawah dipindah kok ngono aku didol terus pindah dong banteng. Karepmu dhewe. Rara. Mare iki lho. Iki cakar telu lho sebenarnya. Unyang-unyange loro. Gue nekan di gudak leasing kok karo Dito. Nah, bro ki aku wis teko meanang, bro. Karo PI juga. Ya iya rekam no iya, kan kayak no duit anang nang main untuk tit sangu nang gue kemu nang. Yoleh lo. Ki kau Mas Baim karo Mas Mbak Tia Murti nya sangu demo kan sampet. Mbak Tia 500.000 satu dua tiga empat. Terima kasih Mbak Tia. Mas Mbak Tia Muti 300. Cek, santai ya. 100.000. Gosang kemu, gosang wirawiri. Semangat pokoknya. Mas Boim. Bibit unggul. Bibit unggul, bro. Soalnya Mas Boim bibit unggul. Semangat, bos. Semangat ya, Nang. Iya. Ojo MC lo. M ki. Anu to men. Ojo men se. Berarti yang mana nih gue medeng ini kan? Nek kemone gratis to kabeh wis e. Gratis. Paling wirawiri tok e yo. Mobil. Mobil. BPJS. Sing ngeterno sapa sok ben? Bareng Mas Bambang, Bang. Mas Bambang sapa? Periksa. Yo Mas Bambang kontrole ning kono to. Wis siap mentalmu wis siap. Dinone dileboni obat perontok wis siap e. Wis. Masa wis mbok toto. Wis tau ya. Lah rambut sak urung dirontok, dirontok dhewe syukure. Hah? Rambut. Iki cukur sik. Yo ora to engko wis brodol dhewe. Rontok dhewe. Yo. Mending cukur dhewe ana. Yo dinggo adus saya kadang brodol, makane tak cukur dhewe. Cukur ae, kena tak cukur ae. Lah, ana urung yo narik. Narik budal. Ya, dan nek gak rontok sih. Bangkang ae. Seneni ya, Mas. Oh, seneni, Bu. Nyeneni nuturi. Nuturi. Angel ki. Kaku. Ora kemo are digundul. Nyungko nek are budal. Efeke piye gitu-gitu ya, Pak. Ki efeke piye jadi? Obate jero padha iki sing ning kene. Padha sing sikil. Kok enak ya tumor ini sekalian neng uji loh mas kok lah enggak, penyakitnya ngeri-ngeri ya penyakit kok berat menang iya kok iya ya timi-timi laget timi-timi laget gulik duit penak loh bu ya iya sisa kerembiah-kerembiah gulik duit sisa kerembiah-kerembiah apa ini juga sapi kenek-nek jantek-nek wis garis urip nang nang piye disyukuri ae sabar. Sapa gelem ya Mas ya? Napa? Ya karek lakone sapa gelem kaya penyakit bener-bener. Cobane wong dhewe-dhewe. Mas ya wong sugih lho dikei cobaan iki ora gelem. Ora gelem. Ya emang. Terus ya wis dikei jatah. Takdire piye? Merintih-rintih opo mu sing ora? Weteng. Ya. Yur apa-apa soro ning dunya muga-muga mulya ning akhirat sok ben. Saiki sing dilakoni wis nggih. Mari nang golek dhuwit neh. Nggih. Di kae mujijate karo sing kuwasa ndang mari. Amin. Ono lan. Diajar. Oh, Din. Atuh kok HP yo. Nek berarti mbok jupuk bapite. Yo sik agak setengah nelpon jadwal pengen nih Pak Hasan, neng Madiun Rena on neng Matahari. Bang SB aku ya? Iya. Bang SB aku gak? Iya. Iya aku harus itu kok no jadi. Orang enak lah sini Magetan. Enak neng Pak Hasan.
Wonge jadi golek buah bit bro, gue meningkatkan. Hah? Apa? Buah bit buah aku yo bro, gue meningkatkan HB lo. HB apa toh? Singkatane. Imune. Ya tinggal kemo kemo. Heeh. Pokoke HB ini kurang ya gak iso dikemo. Darah darah. Makanya gue golek darah harimau bingung. Yo. Kalau tadi bocong. Ki sing lara dukawan ya ado cel. Doyo aku ndelok anak doyo ya. Wah, awake kemplok-kemplok malah. Cilik awake. Jangan nggih. Cok cilik. Wis, Bro. Tongakno anang waras, Bro, Bro pokoke yo. Sing wis facok napa kono Al-Fatihah apa ya teman-teman ya pokoke njaluk tulung. Ya kanca-kancane diparingi doa yang terbaik. Doa yang terbaik matur suwun wis Mas Boe Mbak Tia dan teman-teman semuanya. Lemah telas Gusti Allah sing balas aku arep ndang atis. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis ya. Wis. Wis wong wis ikhlas ora butuh apa-apa. Wow.